para guru sing kepanjenengan yang 6 ana Lembah Ukun, ana Nduk Tuti, ana Nduk Rizki, ana Nduk Iya, ana sapa dene iki? Wanda. Ana Wanda, ana Arum. Iya. Ora iki papan ora iki. Arum. Dok, kabeh diatur jumeneng. Lagune iki Dul Fitri ndereke Mas Yudo karo Mas Pondo, yuk. Ya. Yuk, Mas Yudo yuk. Wilujeng dalu Mas Petruk, Mas Bareng, Mas Bagong. Wilujeng dalu Mas Mondol. Wilujeng dalu Mas Petruk, Mas Bareng, Mas Bagong. Alhamdulillah wa syukurillah dalu punika wah hebat luar biasa. Banyak regeng masyarakat Ngawi dalu punika tumplek-blek wonten ing alun-alun. Sore wau panitia bingung, Mas. Sebabnya perkara mundhung ulek-ulek niku panitia bingung. Untung kok enten kula. Lho. Langsung panitia kula telepon, Mas, sampean siapne uyah lho ngoten. Uyah. Masa itu uyah tok. Terus nenten nggih tempe tahu sak lontonge. Terus gua apa? Lho luwe, Mas. Wah, Tak kira nek arep nerang udan ya, Pak. Nerang udan nek pas posisi luwe yo konsentrasi kan gak iso. Kowe kan dong eling-eling gone pelok lho. Pripun? Pelok dadi macet dene ndak jane. Nggih niku leres. Takut golek ulah yo golek tenan. Iki asline perkara meriah malam hari ini ki mboten napa-napa. Sebabnya Suasana bisa seterang malam hari ini. Iki mergo dalu punika wonten dagelan sing rupanipun kaya cok bakal menika. Kaya cok bakal ya. Lah kowe iki Cok bakal ki ndoke siji kok. lah ndokmu Loro. wah, ngaturaken nuwun sewu Mas. Nggih.
ulan ingkang becik, ulan ingkang sae, kula ngaturaken minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin, tamanipun sedaya para warga masyarakat Ngawi, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, jajaran Bapak OPJ sedayanipun, Pak Camat, Pak Lurah lan sedayanipun mesti kathah lepat mugi lebur wonten ing dinten riyadin punika. Amin, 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 amin. Oh, Mas Belok, katur apa? Atur ki apa Mas Pelak? Sekanten ugi kula Mas Petruk, Mas Derek, Mas Petruk. Derek pebingan ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Derek alal bialal kalian Bapak Bupati saha staf-stafipun ugi warga Ngawi sedaya. Nggih, ayo monggo katur apa? Atur dhewe kok diaturne. Yo ngatur dhewe diaturne kok. Kok menawa terus ana sing makili Nah, yo ambek gak iya. iso ngomong. Lah kok wakili kok piye? Ora omong dhewe. Mikir jojo gak tegak cuwil ki lho. Nggih. Kula tak mondok. Nggih. Nggih, kula sak mondok ngaturaken padha ing tatang iki. Ora apa to? Kok padha karo cacat, lha kowe iki iso mrepek ngono lho, duwe pikiran dhewe ngono lho. Kowe iki ngucapne apa ngono kok iso kaya kalek minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin sepinten agene ngono kae lho. Kuwi ora iki duwe inisiatif dhewe. Ah. Aja kok tiru-tiru kancane. Kula ngaturaken minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin sepinten agenge gadan kula. Sepinten Iso aku jeni. sepinten agene kaluputan kula kok agene gadah kula lho. Iru balik nek. Sepinten agenge kaluputan kula nyuwun pangapunten ing dinten riyaya menika. Amin. Nggih, nggih. Wis ta. Wis aku ngapalin kok kok ngicok aku ngono. Lho karepku ki ya mbok yo tambahi sithik omonge supaya masyarakat Ngawi ben piye ngono kok. Ya ben ngono ae. Karepku lah Bupati Ngawi iki ben maju lho dikapake. Disuruh. Kok disuruh? Ngene. Mas mondor. Balung iki nggih dirawuhi Pak Oni, dirawuhi Pak Anto, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati iki aja misi-misi dhewe iki wong Ngawi lho. Mbok yo kowe iki iso ngekeki nggon Pak Oni lho. Mungkin sing sakmono mbane masa isih ora kumpul lalu-lalu ini. Ini lho Mas Mondor maksudnya. Kok aku tau ngene dompet ku ilang. Dompet ilang. Maksudnya awakmu ning kene piye carane nglenggahno para tamu ki piye lah ngono. Apa udah sok kae karo lungguh dhewe. Angel lho Mas Mondor. Masyarakate ben piye ngono lho. Ben ngono ae. Ngawi iki ben maju dikapake. Disuruh. Angel ngomong karo mondor ki angel. Angel lho, angel. Angel ora pati garap. Sekapuwi. Iso suwe-suwe kok Ngene lho, panggung ki ben ketok piye yo ben ketok uruk piye. Oh, dijoki ben aku diobok. Muruk ngene. tegese urip ki suasanane ben ketok gayeng, ben ketok gundhek, ben ketok rame. Ngono lho. Lah nek awake dhewe nuwun sewu nggih Mas, renten nggih. Nggih. Cara panjenengan kula Mas Mondor ku nek ibarate cara seniman kan isih junior. Nah, Nek nuwun sewu ya ngomongke bab halal bihalal utawa bab makan ya nyuwun pangapunten enek sing luwih ana sing luwih senior tapi tesih tengah bab niki Bang. Oh, nggih, mari kuwi kira. Kumpulnya pun Saya. Telepon kon apa? telepon mau nganggap-nganggap lu buat menawa. Wah. Masine yo beto-beto Surabaya, Pak. Nggih, nggih. Iki tahu nang Surabaya. Karo Ibu Gubernur, karo Karo Pak Wakil Gubernur. Iki halal bihalal Mas Joko. Iki Pak nyusun halal bihalal. Iki tradisi sing anane ya ning Indonesia, sing anane ning Nuswantara, ora ana ning negara liya. Iya. Tradisi halal bihalal ini asli produk dari Kiai Nusantara dari Indonesia, Mas Joko. Termasuk mungkin, Pak. Nah, mungkin lanipun kedadipun uri-uri kudu dilestareke, paling ora awake dhewe kudu bisa nyengkuyung supaya badhe mangan halal bihalal ini tetep anak putu iso mengenal. Ngono. Ya ngono to.
Yo, jadi tradisi ini ra iso ilang nang Indonesia Malaysia ya ora ono cara ngono ora ono. Lah iki malah iso negara liya-liya itu malah di Indonesia iso. Saged lakon iki. Akhirnya kono melu kene mergo apa? Iki budaya kuwi angen-angen sing babar kaendahan tumuju ning kerukunan. Ya toh? Tapi iso ditiru negara liya kok saged. Indonesia menika sugih ngenipun budaya kok Mas. Wong tembung endahe mawon rumpun carane bangsa dumunung aneng luhuring budaya. Kebesaran, kemegahan, kehebatan sebuah bangsa bisa dilihat dari budayanya. Bener. Indonesia itu sugih nggone budaya mulai saka Aceh nganti Papua, saka Sabang Merauke, Pulau Myanmar sampai Pulau Rote, wis sugih nggone budaya. Ning sakala mangsane enten sing wong nggone dhewe iki sok lali teng budayane dhewe. Sakala mangsane wonten wong karo budayane dhewe ora ngerti. Wayang ora ngerti. Budaya krawitan ora ngerti. Malah wong maca praja niku mangke sing seneng. Dhewe iku karo masa bodoh ya Rek. Iya. Nah itu berarti tugasnya panjenengan lan kula bagaimana menyampaikan kepada anak cucu generasi muda supaya tresno wonten ing budaya. Nggih. Nah. Nyatane Mas Pondol niku sakniki wis dadi guru pengrawit. Lah pripun Masa ya? lomba krawitan Jari. teng pendopo Heeh. Pek. Loh, Nomor 3 Mas. nomor 3. Pesertane piro pesertane? Pesertane 3. Wah, Yo, wah. Tapi kan melu apa melu adil. wong melu muri-muri budaya. Nah, Nek perkara muri-muri niku jane tugase kabeh. nggih. Nggih, pemerintah yo migatekke, senimane yo kudu kreatif, masyarakate mendukung. Nah, Jadi pemerintah gatekke, nek senimane wong ora iso kreatif wong meneng bae ya gunane apa? Ora ngoten. Lah senimane kreatif pemerintah yo memperhatikan tenan, nek masyarakat ora mendukung ki ora iso berkembang. Wes, ngono ya, Bro. gayung bersambut Nah. antara pemerintah dan seniman Ya. harus bisa jadi satu memajukan seni dan budaya. Nggih. Bahasane simbiosis mutualisme ngono kae gitu. Piye Mas Pirok? Oh, ngoten nek perkawis tradisi budaya niki wonten sing luwih pono, luwih paham babagan budaya. Sapa? Ya, Bapak HM Haji Haji Muhammad Sabirun. Oh, Haji Muhammad Sakipul. Haji Muhammad Sarimi. Haji Muhammad Sakirun. bener. Diaturi Mbah. Oh ya, Nggih. nggih, yo diaturi tidak berhingga. Nggih. Ada mataraman to. Nggih. Nggih, Pak. Tapi belum jadi. Lah ini kayak lacak. Nggih, sami-sami kan. Kaya berusaha apa? Kembang pari, Apa, Pak? wohe tandur, wong sak ngawi panjang umur. Amin. Kembang pari diwadahi tapak, Apa, Pak? masoni ridho barokah.
Amin. Neng Surabaya Nggih. tuku cengkeh. Apa nggih? Mas Anto duwe akeh. Amin. Tuku klopo Nggih. dicampur manggis Artinya yuda saya laris. Amin. Tuku rokok Nggih. wadahi campuri cengkeh. Napa, Pak? Pelok rezekine akeh. Amin. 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 Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Wong niku kudu bersyukur Pak. Situasi kondisi apapun. Aku lho. Bayane lho. Kowe nyapi wae paring, angkene wae barang gak aku. Sapa? Aku Sing apa? Dewi. Maksudmu ki lho piye? Ya, tiketnya paring. Aku no. Pelok yo diwehi paring. Angel. Gol ki akeh. Ya umpamane nggih jeneng dodol diwadahi sampah, umpama kondol Husnul Khotimah. Amin. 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 Ya Mas Bro. Padha kaya dakno mati sampeanmu. Sabar. Jenang dobel. Dodol. Dodol. Kok tak dobel lho. Rupane Pripun? ketemu kanca nek gak rokokan. Alah, kecut. Iya. Aku nek ngomong, ya nuwun sewu Mas dalam. Nggih. Wangen kamu karo alun-alun ngawi. Jamu ya sange. Suwi lah pertama. Aku lagi eruh iki nek yuda ya gak lucu, Pondo ya gak lucu, Kirun gak lucu. Dek taun ngarepe gareng Pacitan. Lucu. Lucu. Gak. Kok nyantoi ngarepe piye? Gila cedak akeh ngimpor ke Pacitan. Rokok moro-moro takok. Wedang ngawe kadang. Lepek diselek ning epek-epek. Betul. Cangkir dicencang ana pikir. Leres. Kopi kumpak ing pikir. Cocok. Jelas. Nek tugel gak kena gelas. Nah, Nek jelas. Jejeli gelas. Ora ndang kok kuat. Lang Kayak dibel kok dibuka. Ora ngono modele umpan. Seger kena ikan salibri berarti ya ta. Nggih. Elok kene. Nggih. Ngomong-ngomongan kene ra ya ta. Nggih. Gua aku cerong ada iki. Wah, Karo panitia. Pirang-pirang slok. Lah kena dalangi balap rokok. kan Ngawai Awake dhewe dhewe wong urip iki nggih. rukun karo kanca. Kok cerak agawe bulan, agawe Saroso menjaga kesatuan dan persatuan. Ngakep. Piye? Ya, rokok ki ngono lagi apa-apa ki. Guyub rukun aja padha kroyokan. menjaga persatuan Dan kesatuan. Ngakep padha. Sedhek piye? Rokok ki nek kaya panitia sak apa meneh Kabupaten Ngawi sak kanggo sapa ae. betul. Dalan-dalan wis halus. Iki masalah iki ya sembarang. Bisa dibalik. Lah aku pengen roh raimu ngono. Apa tangkem malah. Niken ngono kan. Sing diteni iki lah iki putih wedok. Lah cecer aku ya lagi alhamdulillah nyeker sakno kaya nyekar ning kuburan. Kaya ngerjene dagelan raine kaya maisan. Ngawur ngene kok maisan.
Iki ngono kijik. Oh iki yo ngawur kok Apa? cicing. Iki ngono tahu bulan. Pak Adok men Dicopot bulan. Banyak sing cedak-cedak. goblok lho. Banyak iki aku ki dudu main aku Sirahe muni. Banyak Mboten. Ganten. Boten. Boten. Ajabe. Ajae. Ajae. Ajae sirahe ajae. Ajae lho. Beto asale ana telo. Das urempo inggo bayaran piro. Mikirnya kurang ajar, sing jatuh nek cangkeme. Aduh. Wah, ternyata berapa lho. Model iki abangmu kaya ngono dikatani nganggo botol. Terus. Kamu Lho, ra tak omongi ta, Nduk. Iki anakku kabeh. Wong biyen ki urung ana sampo. Nggih. Kuwi nek kramas kanggo merang dibong. Nggih. Nah, nek sikatan kuwi urung enek order urung apa, sok-sok areng. Nah, terus kanggo botol dilembute nggo botol untune. Nah, Lah tonggo kuwi tak rong truk. Iku sikatan. Wah, wong banyak iki kok sing kurang reali tapi lho. mosok sekarang nek botol rokek bayangno bediakno. Kurang iki kan nyawang sirahe mondol model Piye kan barang iki kok dina. piye. Apa-apa. Oh. Iya. Oh, tinggal ngene. Udah sebelumnya saya. Apa ya? Kurang jangan. Kurang jangan. Malah kaya situ. Mulane to, nek banyol iki, layake sing kene iki dipacai, sing ngene iki ya dipacai. Malah iki raimu sampai sing iki, madu bareng. Itu enggak. Jangan. Iki ana Cangkeme loro. Ndi? Siji. Lah sitae lha iki apa? Wong ada nggih, sugeng dalu. Nggih, Bapak Dalang, sugeng dalu. Nggih, Mbak. Nggih, jenengan paling asma Bapak sinten? Nggih, niki saking ngetan kula Edi Darsono. Nggih, ada pitopangan kula niken, Pak. Seneng. Kok gak bali lagi, Mas. Oh, ngelak. Cangkeme ngelak. jari nelak ngono. Bapak Klenteng. Nggih. Bener. Lah niki Bapak sinten, Pak? Dityo. Napa? Radityo. Raditya, nggih, derek pitepangan kula niken salintri nggih Bapak. Nggih. Kula derek ajar, kula teng mriki tasih belajar nggih Bapak. Menawi kula tasih belajar nginden, menawi kula entuk-entuk-entune kula nyuwun pangapunten nggih Bapak. Ampun ditulungi nggih Bapak. Mas Raditya nggih. Pangestunipun Bapak Klenteng. Aku mboten kepanggih jeneng. Bapak. Tahu kepada tahu? Tahu kan? Bali. Tahu tak terus? Bali kenal. Iki nyapa? Iki nyapa? Tak iki joko kowe enak. Ini tas sawange. Keri dhewe kok nuntut kok. Lah nyapa? Wong niken yo moman karo dalang kowe golek ada udah. Nyela-nyela lho iki. Ora kok nyela-nyela wong kenalan iki biasa iki enak. Yo kok anggo ngene. Kudune ora mundur. Kudune yo aja mundur wong aku iki. Lah piye nek kenalan? Yo kudune maju to. Contoh. Pun Pak Dalang. Kapanpun tak sami sae lah. Buku iki tambah laris. Dalane karo gak dikendang pamane. Contoh nek pengen piye. Mbak Ike. Pripun kabar? Pripun? Tak sehat.
Mikir iki meneng dikira seneng. Lah, asli nih. Mikir, Kosong mikir nggak? rumah sakit Widodo lah tidak. Ayo mondol kok gejala stroke. Rumah samu senang, Mbak ini kan bangunannya rumah samu senang. Mendek atau mendek? Ibaratnya dasar. Berarti lo ngerti lo dong. Ini kan kalau muncul, inget-ingetnya kalau poset. Lah nek karo Mas Pelok nuwun sewu mobil jajan. Tapi kok Mas itu? Ibaratnya kaya Dimas Diajeng Kabupaten Ngawi. Dimas Diajeng lah ya itu Pak. Niki lho. Pak Bro, niki termasuk Dimas Diamput. Oh, orang diamput. Diamput. Orang yang ngono kuwi iki dinane iki dina riyaya. Nah. Kudune saling memaafkan. Saling Ucapan jaget-jaget ngomong kabeh. Ucapan jaget-jaget tinggal kalah-kalahan. Aku tiwake. Tak itu nilainya. Orang anu kok yo nangis. Kene iki melas kok. Aku nangis apa nangisi kowe yo. Lah nangis sinten? Pak Gambel pas satu dino. Ayo, nyanyi ya. Tembang. Ini apa? Tembang. Ini mestinya lagu-lagu. Wah. Oke. Wah, ya iki nyanyi iki bae lah. Apa? Ayo, aku ki ning kene gandrung sapa ceritane. Lho, lah nek di antara wong papat iki sing gak kenal. Aku wis tuwek rasa. Aja golek cowok ganteng-ganteng nglarani ati. Golek kaya ngene iki, golek kaya ngene iki, kiri era tunggal. Aman. Aku biyen ya tau wae, Mbah. Piye? Duwe pacar sing koyo ngene iki. Terus? Tiba yo jek panggah nglarani ae yo. Nglarani ati. Heeh. Pacar pertama iki loro. Terus terus gak. Ucap karo cah SMP kok omongane mendhuwur. Bawa asbara kena, Mas. Ayo bisa. Oh, belok barang. Iki tak bayangke sampean ki dadi pacarku. Dadi tak etokane iki sampean ki wong sing paling ganteng dhewe sing paling tak tresnani dhewe. Ora sah entok-entok. Tenanan wae. Tenanan apa wani ngragati aku? Omahe ra duwe. Ojo nyek kaki. Napa, Mbah? Iki sugih Kok iso? alas mantingan sampai juru Banjarjo. dituku so Januari panen kethek. Ora ngerti kesugihane mondol. Ora ngerti. Omahmu lho cagake pira? Cagake 12 bah iki. Apa? Jangan ya, pendopomu cagake 12 ya. Yo, Sing papat ning tengah to, sing 8 nyongkok rembo ngoten. Pacar pendopan arek ambruk. kayak omah ramah tamah. Anak gawe anak angin kolor gitu. Anak Sopan omahe. Mai sopan. Omahku kan Kamar mandi kok dengan omah kira ke pondok kayak Nyanyi bakal wong akeh. Yayi gawe dipun Kan, aku teh ojo temen-temen. Kuwi mung sak sore ning jero mobil. Mentret. Bar mangan supil. Bar supil. Sing wedok ora masak tur mentret. Nyanyi bakal kakang ya. Injek kacang, Mas. Yo kacang atom. Wong iki kudu sing budaya sing seni. Sing semelah, sing semelah. Bengok mana netral. Dan pilih bisa janda.
lho. Wong mbok sing Wibowo ora iso. Ini gampang kang ya. Tahu tanggapan nganggo ngene iki. Lah terus Dek mengko ngidul blakone cek mengko ngalor. Lah kok malah kang lahap iki lho. Puter-puter lho. Enak. Enak. Aku Mas. Yo, delok aku yo. Alah. Jadi. Gak ngono. Alamat iki sing ngomong meneh. Apa? Ngomong. Kanca aku. Nah. Nah, sing wedok kaya komorate, sing lanang kaya komodo. Komodo mbak. Lah iki komorate karo sapa? Alah, kowe iki dagelan undang ya kalah karo kene. Lah kok saged? Dek nyenane nyalonke DPR. Bener dipasang sak mboyo. Oh, alasane prapatan iki. Ya iki. Injih Kang Mas. Tresnaku marang siramu. Kang Mas nek ngomong ngadep mriko malah nggih abape ambil gak enak. Ngengkel lho, menawa kowe ndek sune tak omongi ngengkel kono aja nggawa campur sing iki lho. Kae. Kalau campur sitoke lho. Takon sitae rong garing. Ketinggalan Kang Mas niki bensin kalau pun sudah jadi suami. Ngomong leren ceblake Mbak ya. Enggak omong lho, ben aku ki cepak. Pakku iki ning sedelo ae ngono. Wong iki pangku lagi meneng malah ngene. Ya kiri. Akhirnya aku yo keri. Lagi. Iki ngapa? Ngedek iki kancane. Iki lho. Kowe kan dane liyane kono. Nek apa? Pak Bupati kula pun lunas dan langsung. Guyon. Kok abahe wis lunas, niken wis lunas, aku wis lunas. Kok sing ora jelas kowe kok iso Kene wis, tapi tidak BRI langsung disetorne. Ngono rumah. Nah, nyanyi. Kene lagi. Bandine karo taksi. Tresnaku marang siramu. Tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung. Pecahing dodo utaingmu biro sedomo bau senyari banyak. Ya Allah. Kok iso sedulur bangku iki ya Kang? Iso sedulur bangku. Sedomo Bangku. batuk. Ayo piye nek bakuke? ayo nek bakuke. Rumangsamu nek bau impor kasar. Boten. Biyen ki enek majalah Joko Loda. Nggih. Nek sing diarani kuncung titah lanang, cilik nang kene ana kuncunge bau ki tak cilik sing kuciran loro. Saking asosiasine wong-wong. Ya wong-wong. Lah iya. Perkara majalah kuwi aku geger karo marang tuwaku. Kok Lah piye lah bawe tak kei kuncung lho, Bang. Ya ayo. Ora oleh. Kene lagi. jane dikelabang. Opo pisan kena Muni. Bisa muni tak? Iya, muni. Piye ta le? Kalau muni piye? Opo pisan kena Malah gak ketok serem. Kene lagi. Wah, belum udah enak.
Engko dirah digodhog banget. Kemul-kemul. Nah itu kaya telo. Lupa pisan kena pisan. Berarti kan sampeyan gandeng saka kono jajan datalan gandeng saka kono. Lah wong ngono jajan. Nggih. Mbak Niken badhe teng pundi? Badhe gak telek, Mas. Senang nek dunya Mas. Telek lu dino dikeruk. Apa sing aku bojoku? Hah? Sing aku bojoku sapa? Rok, tok. Oh, ngono to. Lha aku ndek bojo sampean kok ora anakku gendruwo. Kyai, ora pareng kaya ngono. Ana ing sak jroning Taman Makam Pahlawan kene sini. Sutaman Pahlawan Keputren. Maka pahlawan mendembok. Pahlawan sudah sama Kaputren. Ya. Yen gampang luwe gampang. Biar masyarakat Ngawi pirsa, Mbak Niken asli saking Kota Kediri. Kota Kediri. Sekarang sekolah kelas berapa? Setunggal SMA. Tunggal SMA pinter nyindet, Mbak. Alhamdulillah. Anake mondok sing wedok, Mbak. Kelas semester Meteng. Meteng. saya nonton. Ngawur. Lah ya apa? Wis lairne kok. Ya Allah. Wis lah. Aku bakalan ki suwi lho karo Lahirnya ya wujud bayi kan, Mbak? Kaya mau wujude ketrek. bojone mandel ki lain-lain anak iki pas meteng songo. Usum tikus kan? Ora meteng songo, berarti nang kuping, nang gas, nang cesek, nang perendul. Dadi mateng kaya ngombe tumor. Iki perendul. Yen angin. Kok kamane guri kok piye? Cara ngerti anak kowe. Bisa wayang kulit regene disaiki. Bukan kan ngomong. Ada bayaran duit. Mosok kok saiki ora disaiki iki apa busuk ora disaiki. Angel hati-hati untungnya pasangan lho. Kok kok jare kok Iki untuk palsu lho, Mbak iki. Untuk palsu. Aslinya sak mene. ya Ngawur malah sak mono lho. ana roh meter. Jaminan to, jaminan kan. Jaminan Ore bagus sih. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Ada sing kurang ayo. Dongeng, Bro. Kok nang jero. Benate mulai benate foto karo Niken. Iki bar kita mesti ngombe obat. Napa maksane? Mencret, sumpah. Kakek mangan sumpil.
Dadi karo diolah tekangan. Oh layak bokonge kandel. Pepesan to iki. Cangkemmu. Yo. Kok iso yo kowe. Kok nek garingan lepek dhewe. Tan kena ati numbas harta Efekku ngelatih iki suarane apik, jogete apik, layanku. Nemen. Pakai komplit lho iki. Suarane apik, nggih. Pasuryane apik, kulitan kuning, joget apik. Mula nek larang ya lumrah. Lah, dine mondol iku. Pripun kok. Lah iki apa? Bisu. Bisu ae bisian kowe. Modale iki omong jelas aku ora kok bisi. Masih goblok ya gede kae untuk omong bisu. Wis ijo. Panjang ngono bangga ditekok iki aku. Ya udah Ngomong iki. Jenang kula mawon. Oke, ane kok ibot yo. Anu mawon dicampur mawon. Oke. Terima kasih.
kembali ke laptop. Iki acaranya luar biasa, Mas Yudo, para dalang, Pak Niken, kupatan, ngiras pantes, halal bihalal.